Ger Jayeng Rasa. Kula Kanjeng Ibu Asmara. Yen pun ibuku nyawang klawan keng sira, mung saben dina mung tansah meneng lan meneng. Yen bengi sliramu ora ngersakake sari, yen tuwancine rina sliramu ora gelem dahar. Monggo Ger Jayeng Rasa. Kowe mung siji-sijine putrane pun ibu kang ndak tresnani. Yen tumung sliramu kuwi tansah meneng, opo to sak tenane sing disimpen ning sakjroning ati. Monggo nek keng sira kuwi ngerti kang diarani olah lan sloga mono sorotaning karep. Yen to ulat panggilaning ati. Sok kala mangsa yen keprojol tembungmu sak klimah bebasane. Ketok yen to Jayeng Rasa kuwi nyimpen wati. Tenane apa to, Nger? Apa ing sandang penganggomu iku kurang? Mboten Kanjeng. Bone tata dedaharan sekabeng para abdi kang mapan ning kapengeranan. Kurang pranani penggalihmu. Coba matur klawan pun ibu, Nger. Mboten Kanjeng. Banjur apa, Nger? Kanjeng Ibu Asmara. Jayeng Rasa. Ing sakawit kula matur nuwun banget kan panjenengan nggasa pebratosaken dhumateng kula. Tangi Kanjeng Ibu. Kula badhe waleka kemawon. Estunipun anggen kula niku wayah sari kula mboten sari. Wayah dahar kula mboten dahar. Namung setunggal ingkang dadosaken jibeg ing salebeting patos kula Kanjeng Ibu. Banjur apa kuwi, Nger? Namung setunggal ingkang dados pikajeng kula. Namung kula pengin dados ratu wonten ing Jenggala Pura Kanjeng Ibu. Sliramu pengin dadi ratu? Punika leres. Jayeng Rasa. Kula Kanjeng Ibu. Kan sira kuwi pengin dadi ratu. Apa ra sliramu kuwi mawas? Sapa to pun ibu? Sapa to Jayeng Rasa? Ibu kuwi mung garwa selir, garwa ampean. Tangih gendong lamun yen to sliramu duwe kekarepan kepengin nggahi dampar maison danu ning Jenggala. Monggo Nger. Miturut para raton, yen to ing mengkone nggahi dampar maison danu kuwi titis putra sangka garwa Prameswari. Sliramu kuwi mung putraku. Putrane Asmarawati. Aku mung garwa selir, Nger. Kanjeng Ibu Asmara. Jayeng Rasa. Napa kula lepat Kanjeng Ibu? Bebasan ing saben dinten kula tansah ngenengaken marang nyawa kula. Yen to kula mboten klampah dados ratu. Kamangka Kanjeng Ibu. Iki kon teruse pegolek. Awit kula mriku tasih timur kantos kancik ing tataraning dewasa. Kula nembe sepisan punika anggadhahi pamundutan kang panjenengan Kanjeng Ibu. Jayeng Rasa. Kula Saya tampah kentreng dandanipun ibu. Sliramu matur kang kaya mangkono. Monggo ing pangidame ibu ora kepengin putraning ibu kuwi sedih lan susah. Ning yo kene panyuwunmu kuwi tanging gendong lamun. lajeng putra kedapipun Kanjeng Ibu. Banjur kuwi tinangisan lawan pun ibu. Banjur ibu kudu kepiye? Monggo sliramu uga ngerti silsilah ana ing kraton Jenggala. Sapa kang ing mengkone lungguh dampar Maesondanu? Kuwi putra sangka garwa Prameswari. Ger, Menawi saka panjenengan rumangsaku Cis. ora bakal kelakon. Paman Batsunan Kakang Basunanda, Pangeran. rumangsamu aku seneng. Sliramu tindak ana ing dalem kapengeranan, apa meneh njol nronyol, kaweca elengsan. Yen to sliramu kandha bisa kelakon, sliramu kok
aja ngubub-ngubupi lho. Putraku kuwi lagi duwe kekarepan kepengin jumeneng ratu ning Jenggala. Kula pitados Kanjeng Ratu. Umpami kok kula matur bakal kasembadan Kanjeng Ratu. Niku ngaya-wara ngaten. Ya pancen bener monggo Kakang Basunanda. Sampean kuwi ngerti. Silsilah para raton ing jumenengan ratu ing mengkone putra sangka garwa Prameswari. Kula pitados paugeran prajuning adil wonten ing Jenggalapura niku kedah ingkang dados ratu putrane garwa Prameswari. Pancen kuwi ora kena diselaki. Kene kuwi ngubub-ngubupi putraku, Kakang. Napa mboten mesake ingkang putra? Pripun? Ayo mesake ya mesake. Ning panyuwune kuwi lho sing ora lumrah. Gegayuhan luhur Kanjeng Ratu. Kedahipun panjenengan menika nggih kadose saged remen sanget gadhahi putra gegayuhan ingkang inggil. Napa mrene pengen dadi ratu? Malah kasembadan. Ampun kuatos kula niki paten pun dangu. Awet ramandika kita garwa ndika Kanjeng Ratu Jayeng Murti. Kula niku pun dados patih pun gampil waton mengke kula saged purun jumangka kelampahan salah Aja mung waton jeplak. Aja mung waton kandha. Aku wis ngerti. Aku ki sapa? Putraku kuwi sapa? Aku ngrumangsani nek aku kuwi mung garwa selir, garwa ampil. Teng tangeh gendong lamun yen to putraku yang mengkone bakal pindane cecak nguntal sepur rak ngoten to. Langka kasembadane. Pancen kaya ngono. Niku nasing greka sanes kula. Apa dasarmu? Nek nganti ora bisa kelakon putraku Jayeng Rasa, yen to ing mengkone coba ora kelakon aku bakal kelangan. Pun sewu. Pun lenggarin. Radi majeng. Kanjeng Ratu. Engko ning isar apa-apa, Nger? Boten dados menapa Kanjeng. Niki rak ngaten. Paman ampun goro lho Paman. Nedhangaken kula prikut pengin dados ratu wonten ing Jenggalapura nek njenengan goro. Kanjeng Pangeran Jayeng Rasa, kula niki pun tuwek. Nggih to. Kula niku nek duwe ngendikan niku mboten nate mencla-mencle. Waton panjenengan kok niku saestu kula sagah nyengkuyung. Ampun patos, mengke kula ngoten le. Ning nuwun sewu Kanjeng Ratu. Sebab kula saged matur kados ngaten menika wonten jalarane. Jalarane banjur apa kuwi, Ning Kakang? nuwun sewu sadereng kula matur kula gadah panyuwun. Hah? Darpe panyuwun. Nggih. Banjur panyuwunku kuwi apa? Ing mengkone lamun siramu kuwi kandha, yen ta ana bakal ndak wujuti. Kula niku kok boten nyuwun muluk-muluk boten. Raja Mas Picis Raja Brana boten. Kula niku sing kula karepke enting. Lah apa kuwi? Kula kepengin rabi rondo. Gampang ya, Ger ya. Mung trimo kepengin duwe bojo rondo. Hamile prawan wong sliramu kuwi jejereng patih. Nggih. Duwe duwe akeh bondo donya kelumpukan. Ya mesti bakal kelakon. Mung trimo rondo wae bakal ngrentengi sedina kaping 7 ra bakal kelakon. Ning aneh lho. Kula niku rondone rondo aneh niki. Lah kok nganggo rondo kok rondo aneh sing kepiye to Ger? Nek rondo niku kula saged rondo niku kathah. Ning rondone niki langka. Ing mengkone waton putraku bisa dadi ratu mung ututane kuwi kepengin rabi. Katrima rabi rondo gampang. Tak golekno rondo kene apa kudu aku sing nembung? Rondo pundi? Kene. Ya. Sinten sing purun kalih kula? Iki lho. Kula niki bayang suwale amo. Mangan doyan megahe moh. Ya dikatonke duwete to. Kok wedi wong pengen rabi? Niki kula tak woloko nggih. Rondo. Kula kasadenya rondo nika mboten. Sing kula remeni niku rondone antik. Jenengan mbok waleko kemawon to. Mah bingung iki. Rondo ameh, rondo longko, rondo antik lho. Lah kok nganggo rondo
loro. Boten wonten kalih 3 namung setunggal. Heeh. Rondo wonten ing Jegalapura jahe Astorowati. Aku. Nggih. Tembokmu aja ngaya wara lho. Piye yen malah kono sing dadi pecahane? Waton kula saged dados ratu ing Jegalapura boten dados menapa. Sembrono. Kakang Basunanda. Pripun? Aku kuwi senajan saiki wis randha. Biyen kuwi aku rak garwane sesembahanmu. Senajan saiki aku wis tinilar sedo. Lho sliramu aja kurang ajar lho. Kanjeng Ibu, Piye ngger, piye ngger? apa panjenengan boten purun menawi to kula dados ratu wonten ing Jegalapura? Nek Aku boten gelem. Nuwun sewu Kanjeng Ratu. Nek boten kersa nggih boten napa-napa ampun kula pun pamit. Purun mawon Kanjeng Ibu. Pripun? Engko dhisik to. Ampun digondeli kula. Ampun to, Paman. Mriki riyen. Kula tak wangsul. Mriki. Boten sa digondeli kula tak Sing gondeli niku sinten? Boten enten tiyang gondeli. Aduh, cilaka iki. Kene-kene dhewe ngrasa. Kados pundi? Iki piye lah kok ututane kok abot banget. Lah biyen aku nate disembah-sembah lho saiki kabeh dikeloni. Jane mboten abot Kanjeng Ibu panjenengan Penak sing mawon kula ngoten. ngekek. Wah niku nggih penak nggih to. Lah. Nanging aku Wong sampean ya ora rugi rugi, dadi rondo. jajal. Aku wis lali nggone. Ya. Mengke alon-alon dipadosi rumiyin. Harupane wae aku wis lali kok, Ger. Mengke gambar kersane dipun sajangan paman niku lho. Aku ki jane wis ora kudu mikir wong lanang. Mpun to Kanjeng Yo Ibu. piye iki yo, Ger yo? Anut mawon. Apa kudu? Waton panjangka kula punika saged kasembadan. Ngono, Ger. Cih, Aduh, jaya ngrasa kula abot. Senajan pun ibu iki mau dadi korbane yo, Ger. Waton ing mengkone sliramu dadi ratu, iso ngenggahi dampar maisundana ning jenggala. Wis tak lakonane, Tenan, Kanjeng. Senajan aku kuwi korban rasa. Aduh, mbok diklaske wae ora usah ndadek korban-korban iki senajan to rasa ngono yo, ora Ger penak. yo. Ku nek ora penak ku anggere kulino ora yo penak to Kanjeng Ibu. Kudu dikulinake. Iya, kudu dikulinake. Aduh lah wonge sakmono gedene. Alah. Sampeyan lek kuwatir. Tak kira-kira aku ora mak. Iso mboten. Kakang Basunanda. Kula niku alus. Jane iki aku wis ora mikir wong lanang. Wong aku rupane wae ya wis lali. Panggonane aku ya wis ora eling. Kok dadak lho putraku wis sakmene gedene. Ya. Saestu. Aku gelem. Kersa panjenengan. Heeh, neng janji lho ya. Mengko kalamun aku kelakon kelon karo kowe, aku merem. Nek ngoten jenengan nampe halus. Lah nek sampean nampe halus, lho apa? Liwas tak waya dus kringet, totoane nyawa. Kula niki ngantek mlesese tembung kadenangan, nggih to, tiang-tiang wonten ing Jenggolapura. Niki kula dinampa dono. Lho sampean ngentengke. Nggih, lho. Paman kok iso sampean ora. Kowe iki ora isen karo putraku apa piye kok nyerot ae Kula tak ndok mboten ningali mawon Kanjeng Ibu. Ger. Kula Ya wis Kakang Basunanda. Saestu. Yen to mung ututane aku dadi bojomu, bakal ndak lakoni. Nggih. Niki kula tagih sek niki napa mengke? Nek sek niki monggo kula jenengan ladosi napa pripun? Ayo mengko dhisik to kok Lho, kesusu lho, wae lho. mboten Iki siap lho lepet isih iki. enek wong berah kabeh do melek kok wis arep njaluk kelon. Alah, kasil mawon nggih dereng jenengan kok kesesa ngoten. Lah iya, ora isen karo putraku. Mengke nggih. Kakang Basunanda. Niki ngeten. Heeh, piye? Kula kemutan lenggari Kelingan perkara apa, Kakang? nalika rumiyin Heeh. ingkang garwa niku rak nembe kemawon tetegaran. Heeh. Lan anjang sono wonten ing dusun madusun. Iya. Ning dumadakan ngertos prawan sing paling ayu wonten desa mriku. Heeh. Boten sanes Indika. Iki napa boten? Iya. Iya napa, Kakang? Kanjeng Ratu. Jaya
Jayeng Murti kasengsem dumateng dika. Pancen bener. Panjenengan badhe dipun kersakaken kapundhut garwa selir. Ning ing mriku panjenengan nibakake tembung. Kanjeng sinuwun Jayeng Murti, kula sagah kapundhut garwa. Waton ing benjanipun sinaosa kula dados garwa selir. Yen to kula nggadahi putra mijil kakung, mugia ingkang putra kula dados ratu wonten ing Jenggalapura. Nggih napa mboten? Cubi penjenengan mote-mot Kanjeng Ibu. Nggih napa mboten? Panjenengan ingkang kasup. Malah kula niku nggih kelingan. Niku hitam di atas putih, kekancingan. Sang Prabu Jayeng Murti kersa Mbok dimot-mot riyen. apa asma? Nggih napa mboten? Iya ya. Nah, Wong mongko rek nila. Niku Yen serat kuwi sing wasiat. lakoni kuwi aku kok nganti aku kelalen yo nggih. Kakang. Ha niki le. Nalika semono aku bakal kagarwa kelawan Kang Mas Jayeng Murti. Nggih. Yen to ing mengkone putraku mijil kakung. Aku saguh kapundhut garwa Lah. ning aku darbe panyuwun. Nggih. Ing besoke pinangka nglenggahi dampar Maesandanu ana ing Nah, niku. Mongko. Nalika semono wis ditapak asmani kelawan Kang Mas Jayeng Nah, Murti. niku le Kanjeng Ratu. Aku dasar Kakang. Nggih, niku tandha kekiyatane Iya, Pundi panjenengan? Aku kelingan duk nalika aku lagi wae ketemu kelawan Sudarmamu biyen, Kir. Iki apa Jenengan ta niku kok lho. malah? Kula ukur. Ah, Mengke ambene kula niku nek kasore tumpuk pitu walah pun. Niku mboten anu ning ngepere kok penak sling-sling. alah gampang duwe garwa aku. Nggih. Ah mbok pondok mbok uncalke. Dah. Ampun ah. Piye Kakang? Oh. Yen ngono aku lagi kemutan nalika semono. Nggih. Kuwi wis ditapak asmani kelawan swargi garwaku. Kuwi kena kanggo dasar munggah ana ing pendopo aku. Mongko yo Kakang. Nggih. Dina sesuk-esuk kuwi rak bakal jumenengan ratu. Kenomke praja. Nah. Mongko niku ngepasi 1000 arining Sang Prabu Jayeng Murti. Nek umpami wonten jumenengan nggih leres niku. Ning nuwun 1000. Piye Mongko Kakang? sampun dipun warakaken wonten ing Kraton Jenggala. Ingkang dipun jumenengaken boten wonten sanes nggih putra Ndika Kang Jayeng Raden Jayeng Kusuma. Pancen Lah kaya nek ing ngono. mriki panjenengan mengke sowat mawi bukti nggih serat wasiat ingkang diputarpa asmane ingkang garwa. Niki kiyat mangke Jayeng Kusuma mboten siyos dados ratu wonten le. Dados kula ingkang dados ratu mengke, Paman. Lah nggih ugi saged wonten. Wis katon trontong-trontong padang ya Ngger ya. Mengkone sliramu bisa kelakon jumeneng ratu. Ayo Nggih. Kakang. Saiki ngeten. Kula tak ngrumiyini sowan wonten ing Kraton Jenggala. Monggo niki Gusti Sepuh Lepto Jiwa niki marneni ratu wonten ing Jenggalapura. Mangke kula ingkang badhe ngreka. Nggih ta? Kakang Basunanda. Nggih. Panjenengan nglangkung rumiyine. Dimen ora ngawis tarani yen to wis Nah, picak nggih, jempol gamel, kelawan gamel, nggih. Asmarawati. Nggih, kula mangke. Nanging ya aku duwe janji. Yen to ing mengkone nang persamuan, sliramu aja muwuh aku yen aku kuwi diajeng Asmarawati. Sliramu ya kudune muwuh Kanjeng Ratu ya ngono, Kakang. Sayang ngoten pripun? Sayang. Lho ya ora kena ya kawis tara ngono. Oh, kedahe Kanjeng Ratu. Iki mung sesideman Nggih. sik. Niki kula cabarke. Kekajengan kula kepengin langen kalih panjenengan. Kula tak ngrumiyini lampah sowan wonten ing Kraton Jenggala. Sewang-sewang nggih. Pamit. Nggih. Sayang. Lah kok sayang sayang. Nggih boten kene. Set koyo Ker. Boten apa-apa. Dadi kowe jaluk aku. Boten apa-apa. Rasane brengose kucing ya. Arep boten apa-apa.
mau jenengan boten purun pandang paman Basunanda pun malah jenengan Aja kleruwen panampa ya, Ger, Jayeng Rasa. Ora kok ateges pinjur pun ibu seneng ditinggal. Wong wae aku gumun. Lah kok kandange kaya ngono. Ibu yen to mengko kelakon dadi garwane pun ibu. Saiki ngene ya, Ger. kados pundi Kanjeng? Toto. Ing mengkone sliramu lan aku padha suwanana ngersane Kanjeng Pangeran Sepuh. Dimen ora ngawes tarani, ora bebarengan lawan pamanmu Basunanda. Ayo, Ger. Monggo Kanjeng kula dherekaken.